regupe. Ojo kalah lho. Iki sapi lho regu A iki. Regu A tak kei nilai 95. Lapo ora 100 soalnya udah sing iya. Regupe. Awas lho rapi. Tuh, niki foto kula ta? Iya, foto kula. Makane kok manis ngono ya. Ya. Ora ono sing ngelem, tak lem dhewe. Ya. Orang kaya ngono, soalnya kaya wong ngamuk. Kira regu amau lho. Iya. Nek lho, iya. Kaya wong marah-marah. Oh iku mergo semangat. Alhamdulillah. Ya wes, nek semangat aja lali ngombe larutan cap kaki. Mas, wis iso iki wong-wong. Jawab lho nggih. Jenengan bagian nyanyi. Mengke mantuk nang leti tanggane. Pengajian oleh apa? Ya Allah. Berarti kula ngoceh ket wau sing dieling mek yai. Yuk.